Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih Mas Haji? Alhamdulillah. Pikantuk pangestu panjenengan lan para sederek wonten mriki pinaringan sehat. Alhamdulillah. Rawuh tabuh pinten niki, Pak? Nggih, antawis jam 7 tabuh 7 kirang langkungipun. Nggih. Nggih, pangestunipun diparingi lancar kendaraanipun nggih. Benten rutenipun merga niki terus terang kula bersyukur matur sembah nuwun panjenenganipun Pak Sun Gondrong sing digawe iki sapa iki? Kok ngawur, Pak Sundaya. Oh. Keling aku Sun Gondrong. Kelingan karo bosmu lawas kuwi mendhi ora. Pak Sundaya. Nggih. Niki tombo kangen mergi kula niku pun dangu mboten ditimbali teng tlatah Mangetan niki. Magetan. Ayo saka Semarang ning Magetan kok Mangetan to. Oh iya. Arahe lak ngetan apa ngulon. Oh iya, Niki ngetan. tombo kangen tenan kula pun dangu mboten sowan tlatah mriki. Pangestunipun sakmenika kula mboten medal saking Kabupaten Paving. Kok Paving? Iki lho mlumpat gunung lak Kabupaten Paving to. Nggonamu ki lho. Karanganyar. Lah ya karang ki apa? Watu. Anyar ki wis ngarani watu sing anyar lak Paving. Asem iki plesetan terus iki bocah. Lah lho wong lak biyen rutene saka Karanganyar munggah Langit Mangu. Tawang Mangu. Tawang ki langit ora tau nyanyi lagune ning tawang ana lintang. Tawang ki langit. Oh iya. Lah ngerti to. Ngerti. Lewate terus telaga Macanan kuwi apa? Telaga Sarangan. Ayo kandangan. Sarangan. Sarang iki lak kandang. Iku gak omong ora mudengan lho aku ngono kowe iki angger hawa adem kok bundel. Wong iki sing rada gaul. Dadi saka Paving mau sesuk mulih to kowe. Saka Magetan terus ning Kabupaten Paving, bar kuwi mulih ning omahmu ya kuwi Kabupaten Semawis. Semarang. Ha iya, larange apa? Awis. Lah iya Semawis, ayo. Sampeyan ning Semawis ngliwati ya kuwi kutha Mbajul Kesupen. Nggih susu lho. Boyo lali. Lah iya Boyo ki apa Boyo? Boyo ki Bajul. Ayo lali apa? Kesupen. Lah iya Mbajul Kesupen. Iya. Kowe terus lewati kutha entuk pitu ki to. Hah? Kutha entuk pitu bar Bajul Kesupen kutha entuk pitu. Salatiga. Lah ya salah telu ki lak entuk pitu. Kaya entuk ae ora ae. Wong kowe iki tenan kok niki dipinaringi lancar mergi kula lewate lak tol. Jalan tol. Tulisane TOL ya tol. Ning kaprahe piyayi ngarani lewat jalan bebas hambatan yaitu jalan tol. Aku tetep tol. Wong sing lewat aku kok sing ngeyel kowe. Oh iya sing bayar kowe ya. Temudune kutha Ngawi. Ngawi. Ngawi ki cedhak wong ki adoh ya diawe. Bablas ning prapatan iki maca pejah ki apa pertelon maca pejah ki lak nganan. Maos pati. Ya maos ki lak maca to, pati ki pejah. Wah, susra tau nganu kowe iki. Kowe tibake iki nggone iki pelabuhan apik to iki.
Perumahan Pelabuhan apik iki. Perumahan Bandar Sari Raya. Bandar iki Pelabuhan Sari iki apik. Loh, jadi pelabuhan kene tempat berlaburnya orang yang indah dan asri suasananya. Wah, iya. Di perumahan iki. Heeh. Iki wong iki sing nimbal iki ora ben-ben Piai Kejaksaan Agung lho iki. Jakarta. Jakarta lho iki. Tiwas aku ki anggarane Magetan. Lah iki pentase ning Magetan lah ya pas to anggaran Magetan kuwi aja crigis lho. Ora sing nyeluk ki Piai Jakarta. Lho, aku ya tau ditimbali ning Kejaksaan Agung kono ki anggarane ya kono. Panjenengane iki ngendika lamun ngastana Kejaksaan Agung ngertiku ya sore mau mergo didhawuhi karo Pak Sudarsono. Saurunge aku ya ora ngerti. Bareng tekan kene Pak Darsono paring dawuh. Niki piyayi ning Kejaksaan ingkang putri ngasta wonten Dinas Pemda Magetan mriki. Dadi kowe ya ora ngerti. Ora ngerti. Walah nasibe padha. Ning ora apa-apa wong dhewe iki nawaitune teko rene iki sowan Pak Sundaya. Angele asmane iki. Pak Sundaya kena, Pak Sundoyo kena. Nggih Pak Sundaya nggih ujube nderek bingah Kang Putra sampun dipun supetaken dipun tetakaken. Mugi dados anak anung-anan dita ingkang bekti marang Biyung Rama lan agama sarta negara. Amin. Ingkang bakuna nderek ndongaaken. Apa to sebabe wong lanang kok kudu ditetake? Nah, iki ngaji lah aku. Iki ora mau wis pengajian kok. Iki ular apa ki jenenge ngudi kawero. Tukar pengalaman. Nah, mergo kuwi wis memenuhi beberapa hal yang berdampak positif. Upamane Wong lanang ki yen ditetake, dipandang dari sudut hukum agama, kuwi sudah bersih dari najis. betul. Dipandang dari sudut kesehatan, kuwi wis dipandang bersih dari kotoran. Mergo yen urung disunatke kadang ana kotoran sing nyelempit. Betul. Mula mbiyen taun 70-an ning Amerika kono akeh para putri-putri ingkang demo unjuk rasa nyuwun mbuh agamane apa Piai Kakung Amerika kudu sunat supaya ora dadi penyakit. Betul. Kuwi dipandang dari sudut kesehatan. Kesehatan. Dipandang dari sudut fashion, model. Kuwi yen bar disunatke kuwi gleling. Kemplelet ngono. Bentuke wis pokoknya model ngetren. Siap tempur. Nah, iki sing luwih penting dipandang dari sudut etika kuwi wis memenuhi syarat. Tegese Tak kei contoh. Heeh. Wong yen arep mlebu omah, kayan nganggo topi, nganggo helm, nganggo caping lah ora beretika. Saru. Mesti kudu dicopot. Ora beda cah tetak, wong lanang tetak. Ngene iki secara etika wis memenuhi syarat. Upama mlebu omah wis sopan. Oh iya. Enggenku ki enek, jane wis tetak malah bareng mlebu gawe helm ni enek yen model ngono kuwi. Kuwi ora dijahit mesti. Ora dijahit. Lho iki ya wong jenenge tukar kawruh adu pengalaman kok, Mas. Bener. Dadi sing baku niku nggih kudu menurut kesehatan baku. Mergo Pak Sundaya Piyayi ngendi to jan iki? Asine Piyayi Ngawi. Nah. Terus lenggah ana laladan Magetan kene, ngastane ana ing Jakarta. Wis Sundaya ke, Pak? Nggih. Sundaya. Nggih. Ya iki. Sundaya ki tegese apa? Sampean sing tukang ngonceki kuwi. Sun kuwi sunah kuwi dilakoni apa meneh sing wajib. Ki. Jadi beliau selalu melakukan apa kewajibannya sebagai seorang muslim. Sunnah we dilakukan apalagi yang wajib. Betul. Dono driyah kuwi wis dadi kebiasaan beliau. Yo. Ya tontonan kanggo nyenengake piyayi akeh kuwi hobine. Garwane Pak Sundoyo, Ibu Ervina R. R ki biasane bensine entek R. Iki du kendaraan yo ora. Diterjemahne garwane Pak Sundoyo iki lho. R kuwi R huruf R apa ER? ER. Nah, iki sing guru tak uceki yo iki.
mergo angel lho. R iki kecekel wine iki lho. Mengko mesti bakal kecekel. Ya. Dagelan cerdas kok ya. Ayo, ora kena selak. R. Iki to, aku to. Oh, ono. Oh tak kira kowe dhewe. Bagiane dhewe-dhewe lek cerita aku lek bagian ngonceki ngono lak sampean sing wasis wong tanggamu wedoke kok onceki nyatane meteng. Aja gawe isu to. Bojo kowe tak onceki angel kok tanggoku. Lah iya, R, ayo. Iki lho. Lho diwangi to, Nduk, aja malah buka HP. Ana Pakdene bingung kok. Kuwi ya browsing goleki kuwi ya. Kowe goleki to? Heeh. R. R ki apa ya? Aku yen wong liya wani iki sing nanggap e mosok tak. Lah iya nganti kleru nganti elek potong ora. R ki apa le? Agar do ora ngerti kok ndungkluk kabeh kowe. Biasane do ngewangi lho. R ki bubar K. Ora iki ER ki lho masalahe R dhewe aku ngerti. Ayo apa? Ayo iki. Wae nganti subuh ki tak uyak terus iki. Ayo. R ki saka tembung eran temen anggone nresnani marang keluarga. Akhirnya ketemu juga elok tenan. Eram temen anggone Nresnani keluarga. Eram temen Mas Gareng le cerdas bengi iki kan. Wah yen golek duit ini. Ayo, iki ora gampang lho. Finansiale wis dipenuhi karo Pak Sundoyo. Buktine? Loh, apa penjaluke dituruti beliau itu? Wis, Wis dilunasi seminggu kepungkur. Wis saya nggo wayangan ngene iki sipil. Upil ya? Ora militer, sipil. Malah kaya penduduk ora. Nah, wis sapa asmane? Nah, kari dhewe. Nah. Namanya istri ya selalu setia dengan suaminya. Ah iya, sing penting nae sing dikhitanke iki. Ayo. Muhammad ora perlu, iki wis cetha kok. Bagas Al Faruq. Ba. Pak Sun, jenengke putra mono angel men to, Pak. Iki kadang pas dilala lanang. Bagus Pasuryane. Bener. Gas. Gase anggone ngenalke marang agama. Wiwit cilik wis dikenalke agama. Bener. Al. Alhamdulillah bubar tetaan. Iya ra? Iya bener. Fa. Familine padha nresnani. Iya. Bener, mula kabeh padha ndongakne ya. Keri dhewe modiar we. Ruk. Ruk ki apa ora sing anake buta koyo keri mau. Kudu. Perasaan nyangkut-nyangkut lakon. Wadine karo mikire kowe kok ayo. Ruk. Yen cara Arab tulisane RUK. Ning cara kene ruk ki RUK. Rukun karo keluargane. Wah, iya cerdas kabeh telah terjawab. Mumet ngene kok ora ditambahi blas. Kowe takon tok le mikir iku lho. Lho pancen kewajiban kuwi lak ngumpani ning sampean yang menjawab, yang menjabarkan. Iki jenenge kene ra di Yo sisan no, Bandar Sari. Bandar Sari. Kita terjemahke wayangan ki ora baen-baen bengi iki disponsori karo Toko As. Endi? Lah kae. Oh ya. Toko As. Kira sponsor jebul iki toko. Iki Bandar Sari. Ban kuwi banyak sekali tamunya Pak Sundoyo malam hari ini. Leres. Dan dari awal beliau memang nawaitunya syukuran. Saat ini menggelar wayang kulit dengan dalang Cahyo Kuntari. Tak keprok lho. Kaya enak tulisane lho, Cahyo Kuntadi. Alah, tadi karo tari lah Kakang Adi. Kakang Adi ndingi aku celuk Mas Kangkon ndingi ora. Cahyo Kuntadi. Keri dhewe Ri. Yang nonton karena ada garengnya dari Semarang. Wah, iya. Mula rane ramokal jenengane karo Piyai Magetan iki ditresnani. Aku ki meh piye-piye mesti diterokke, meh piye-piye diterokke nggon tekan uncek-uncek ngene bosok doan wis. Pancen ngene iki mula aku lak sering ngomong karo kanca-kanca
iki Le yen kowe niat dadi dagelan aja mung lucu ning ya sing bermutu. Dadi lucu kuwi gampang. Paribasane kowe udo gulung ning prapatan wis diguyu wong. Iya. Ning yang bermutu itu memang kudu ber-IQ tinggi. Ning terus terang Mas aku mau mbok sebut pelawak, aku terus terang kurang cocok. Kok iso? Kalau saya menstandarkan diri saya tetap dagelan. Bedane pelawak karo dagelan apa? Pelawak kuwi disandang dening para-para sing wis lumaku ana khususe ning ibu kota kono, menyandang sebagai pelawak dan itu pun sebutan dari bahasa Indonesia. Oh iya. Kalau saya status saya tetap dagelan. Saya basic saya wayang orang melumati kuning wayang kulit. Ning perlu diingat, walaupun saya dengan kostum tradisional tapi otak saya internasional. Wah. Tak kira Inter biru ora. Ora ono wis ana. Ora ono ya. Aku ganti Daniel ya iki. Waduh. Gleleng ora. Muni-muni padune arep nyuwun iki. Dagelan mampu apa-apa ki murah-murahan. Apa? Rokok ya sing larang. Wah aku ki kolesterol wis 330 kok. Ngono iso bangga ki lho. Dagelan mampu 200 150 ki apa? 330 ora tak nyang kuwi. Mongko piyayi yen semono kolesterol iki dampake siji jantung, loro setruk kok gleleng. Nah, anakku le ngandani mung cekak aos, sing penting happy. Penyakit apapun kalah dengan orang yang senang hati dan pikiran juga jernih. Makanya aku selalu happy di setiap harinya. Oh iya. Wis angger wis ora ana gaweane game. Game, timbangane kene bunek mikir penyakit saya lara. Wingi iki tanganku dikenekke larane ra umum. Ngene iki lho, larane ra umum. Saiki alhamdulillah. Kuwi kakean ngegame iki tanganmu ngono kuwi. Anakku yo ngono kuwi mbiyen. Lah ngegame lak ngene to. Lah iki sarap-sarape lak gerak terus. Kesel akhire angel nggih ubah Justru ngono. iki tak gerakke supaya ora meneng. Ngene, timbangane ngene. Nah, malah nista. Oh iya. Tanggung ngene, ya sing baku kaya apa sarane anakku, sing penting happy lan pikiran jernih. Oh iya. Penyakit sirna lelara lunga. Amin ya rabbal alamin. Saya wis ngene iki, wah alhamdulillah. Wis diparingi rezeki, isih dipirsani piyayi sakmene akehe. Iki materi entuk, kesenengane ati ya entuk. Betul. Iki wong seniman ki ya wis ngene iki. Duit butuh ning luwih seneng yang diperhatikan. Kuwi jenenge seniman. Iya. Intine mergo seniman kuwi kabeh apa wae jurusane, baik seniman tari, pengrawit, sinden, penyanyi, pelukis, intine gur siji. Apa? Pamer. Oh iya. Lah yen seniman pamer ora ana sing nonton lak ya muspra. Kaya awake dhewe iki lak tontonan. Mongko afdole sing jenenge tontonan kuwi kudu ana penonton. Lah kuwi. Bener, Tontonan ra ana sing nonton. Wah, wis ngalami aku, Mas. Zaman ning Tobong ngendi? Ning Tobonge sing nonton 3 iji. 5 ki lho wis rame. Nah, itu nanti akhirnya akan terjadi hal yang negatif. Ya, Ini niki alhamdulillah tamunipun Pak Sundoyo sampun kuatah niki. Alhamdulillah. Di luar perumahan juga pada datang. Piyayi-piyayi sampun purna jabatan ugi kathah banget ingkang nyengkuyung Mas Gareng. Salut kagem masyarakat ing perumahan mriki tasih wonten gotong royong lan sayuk rukunipun. Nggih. Nggih padha karo sing mbok omongke. Apa? Gonmu karo gonku kuwi mungkin ora berbeda jauh. Gonku kono ki perumahan dadi sifate wis lulu gua-gua. Individu. Lah kuwi lho sing berat. Angger perumahan kok ngono ki berat. Ngono lho ning kono dadekke RT ora pecah kene. Gur RT kok dipamerke ora. RT iki saiki ujung tombak lho. RT iki ujung tombak. RT iki yen biyen rukun tetangganya saiki RT iki rekoso, T iki tombok. Oh iya. Ono apa-apa RT sik iki. Sing langsung ya berhadapan karo masyarakat ya RT kuwi ya. Kuwi lho. Kowe aja meneh kok
ngurus surat-surate penduduk, aku ngurus surate anakku meh nikah kowe mumet ning kene. Lah iya. Ning yo tak lakoni, kembali lagi nawaitune ibadah. Leres. Nggih to Mbok Ade mangin sing sempribi tak golekne kanca men anget Mas Gareng. Alah kok lagi tanggap yo ket mau Lah tak iya. jeni. Yo Mbak Winong Nawangsih. Ayo. Hormati ngangge cublak suweng men jumeneng. Yo berpacu dalam melodi. Ya yuk. Aku biyen ya kesusu lahir. Lah ngopo kok maido awake dhewe? Presiden saiki ayu-ayu nom-nom ngene iki lahirku bareng dheweke lak ya sebabak. Oh iya, oleh-oleh lahir kemruputen nih ngono kuwi ora. Wong wedok saiki saya ayu perawatane ya jos. Ah iya lo ngerti wong ngene iki biyen aku arep dilahirke no wegah. Terus arep ngopo? Mlebu neh ngono piye? Ah to nginep to. Lah jenengan kelahiran pinten? Ora usah takon karo guna-guna kaya mau ya. Kowe bolone karo Sembadra mau ya. Mboten. Guna-guna. Kula namung tanglet lho Pak De. Kok kadake aku buta terong kok. Ora ngene lho. Ngelek kelahirane jenengan ki jelas biasane tahun pira ki ngundange si Winong nang sampean ki cetha apa Mas apa Om apa Pak D apa Eyang ngono lho. Justru kuwi sing tak tutupi. Wong ya wis ora apa-apa, ora kena nyelaki fakta. Aku 28 wingi genep 58. Jenengan sak kakung kula berarti. Kula jenengan sak kakung kula. Ya sekono nyambut gawe dhewe. Kok ngopo anane kok kuwi? Pancen aku ki jane kudune wancine wis duwe putu. Nah, nggih. Ning mare anakku kesantenan dadi nganti saiki urung duwe putu. Nek ya ora apa-apa, putuku ya iki ya wis tak anggap putu dhewe. Iya. Anjale tak gendong, Pak. Arep njaluk didusi, Pak. Ki nembe wae lulus saka SMKI. Oh, lulus SMA. Masih panjang perjalananmu. Ngati-ati, kowe pinter, swara apik, rupa ayu, pawakan apik. Hati-hati, kiwa tengenmu codot tok. Mongko kiwa tengenenmu lho nang jane ya gareng kuwi, codot kuwi. Codot senior kuwi malan ora. Codot senior ki ora langsung dipangan, dilimbake sih. Oh ya, ora, iki bocah, kowe bocah ndi to, Nduk? Kula Tulungagung. Oh, Jawa Timur. Nggih. Wah, Jawa Timur ki tipene cantas-cantas cobloko. Mula aku yakin kok bakal ketemu jodoh sing becik ya, Nduk. Amin. Galak gen kaya kesi lho. Ki Tulungagung ki galak mulai entuk bojo nom bagus. Tur iso dihapusi kae. Nyuwun sewu Pak Gareng. Ngodiar kowe. Nyuwun sewu Pak Gareng. Ken mau melek kok piye to iki? Melek no. Lek nyinggung bojo pancen kudu wong wedok kuwi kudu galak ora apa-apa. Ning galak enek nggon-nggonane yen bojone arep menggo arep serong kudu galak dielingke. Bener tak dukung kowe. Iya. Lek ora dielingke engko kebablasan rumah tanggane dadi hancur. Kae. Galak demi kebaikan. Bener kek. Lho Reng, ngene Reng, nuwun sewu, galak ki pancen penting. Ning sing jenenge wong ki lak duwe moral, duwe etika, duwe tata krama, ora kudu apa-apa digalaki. Ana batas-batase. Ada batas-batase. Dadi bener. penyelesaiane ra kudu galak ya to. Lah iya ngono. Kabeh dirampungne dengan kebijaksanaan ngono kuwi. Adil-adilnya. Ngono kuwi. Ora waton galak wae yo. Jenengane kubune sinten? Hah? Kubune sinten? Pokoke sing kuat tak eloni.
Piyayi pelin-pelan. Suami istri padu tak dukung kok. Wong iki nandhake ngekeki contoh. Rumah tangga iki mesti ana benthike. Ning carilah solusi yang terbaik dan yang terbenar supaya rumah tangga harmonis. Nah, kowe. Kowe yen kepengin di bojo sing awet. Nggih. Ya nganggo percobaan sih. Percobaan pripun? Ya iso to sadurunge entuk bojo karo aku sik ora masalah. Percobaan karo bangkak ngono ya. Remuk kowe malah nong ora. Lah apa? Bangkak. Lah kan dagelan viral jenenge Cak Percil, oleh jenenge kodhok sing wis tuwa lah ya bangkak. Lah yo kodhok elek e kodhok. Winong. Nggih. Iki mumpung ditimbali panjenengane Pak Sundoyo nang tlatah Magetan. Nggih. Kowe ngetokno kepinteranmu mumpung iki di streaming sak menake lho kamerane iki. Iki kaya nyuting bal-balan ya. Bal-balan ning mburi gawang kok kamerane sak menake iki. Nggih sugeng mirsani sedaya kemawon dibalik kamera nggih. Wonten HP-nipun tiambak-tiambak sing rundi HP aja nonton. Niku enten sing mung direkam, bengi terus diketok. Oh nggih. Adegane sampean pamane gandrung karo Mbak Winong, pamane kaya neng kayangan widodari karo apa dewa ngono lak dicandra. Mending kok jenenge golek sing viral. Bathari Komoratih bersama Komodo, mending ngono. Komodo ki dilestarekke ning ilere ngracuni. Iya. Oh, marake wong sekarat tok. Ya nang, iki ana pamundhut saka pepunden iki saking Mbah No Kulit Magetan. Wah iki Petung Reja Nguntara Nadi. Ya. Pokoke main ning Magetan Madiun ki urung ana Mbah No Kulit urung komplit. Rong komplit Wis iki. mesti njaluk lagu ning ora tau nanggap. Ora apa-apa kuwi tresna kok ya. Sing baku tresnani budaya. Gending lali janjine kalian pepiling kagem Ki Cahya Kuntadi, Amin. Mas Kaji Gareng, Amin. Mbah Trimo kalian Mas Saiful. Nggih, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken. Nggih. Bawanono arep nyilih pangkur rinoso juga boleh, Nong. Ayo. Ya. Nggih. Napa sande niku wae, Pak? Hah? Sande. Sandai apa? Dina Minggu. Oh. Jangan janjine. Oh iya, sandai. Aku biasanya tekaku monde yo. Roti lawas kuwi. Monde. Nggih. De monde. Ngono. Isine kacang. Sinden ngentekke omah ngentekke sawah ya iki ya. Heeh. Piye, suarane halus to, Reng? Lulusan SMKI wis mateng iki bocah iki. Ah iya. Iki muridé Mas Tetuko kae. Tetuko sapa? Sing gambang kae Mas Teguh. jenenge Teguh Tetuko. Wah. Kowe kemeruh ora? Panggalek kegawean wong kok nggawa buku sak wong kandele kok ngono. Lah ya witan arep nggo apa ben disinau, iso ditokke bareng-bareng nang kene. Ngelmu kuwi ngelmu. Ah iya. Ya nang.
Wong ayu kleru sithik ora masalah. Apa kleru ki, Mang? Ora. Upama kleru. Upama kleru. Coba wis tuwek nglengo ngono wah. Neneng Rina yen wis Rina Neno enggal ratri kang Neno ya nang mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir ya monggo dipun lajengaken lali janjine ayo ya nang tenos dina minggu sing SMS rembasi yen tak telepon malah ngopateni mangkel aku yen kapan irungmu mesti tak simak alah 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 oh ayo nang oh hey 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 kadung kendak kowe ora teko jan-jane kowe woi mes semot cahayu hey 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 oi yo ayo nong goyang cahayu
Yeay. Wih. Terima kasih. Wah, luar biasa. Iki dudu jurusan tari. Jadi joget iki wis wiwit sore mau mencuri pandanganku. Waduh. Wis joget mau cah telu mau. Heeh. Lho. Bang Wetan mau. Iki ra kulino nggawa beri nampan. Sinoman to. Sinoman. Ning jogete luwes bocah Tulungagung rata-rata ngono kuwi. Lah Tulungagung iki sing kondang ya mau pancen sentere rene. Cuma ora ketang sithik methik-methik sentere we. Ha iya. Iki ya Tulungagungan meneh. Endi? Mumpung anakku wedok wis teko kene iki lho. Niken Salindri. Wis siap, Nduk. Wis leren, napase wis ditata. Ha iya, Yo bareng yo. Nangis sadroning atiku. Kur. Yo. Niken Salindri made in Kota Tahu Kediri. Woi.
Bocah iki jan kaya arep tak ulu-ulu kok rene salaman karo bapak. Ora iki jane iki penyanyi apa polisi lalu lintas to? Lah ngapa? Tangane iso depaplak rene kaya ngatur arus lalu lintas kowe. Iki gerakan senterewe jaranan Tulungagung ngene iki. Oh. Lho, Nah. iki bocah ngendi? Cah Kediri. Ayo, ini salim karo bapak. Bocah ra tau leren piye kabarmu, Nduk? Nduk. Iki bar tanggapan kondi. Iki anakku. Ya, kok ngendi tanggapan kondi? Alhamdulillah, Papa. Papa. Apa cahaya? Sarap- Biasane nyeluke ngono kuwi. Sarapane tiwul papa. Ayo. Lek bukese nyeluk aku papa gedang malahan. Kondi Cahyo? Papa ini tadi saya habis dari Rembang, Papa. Ya ampun, tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari, Papa. Suaramu nganti kesel kaya ngono. Iya, suaranya mider, Masian. Iki mau tanggapan ping pira sedina iki? Bahasa Indonesia kok mider ki apa? Tanggapan ping Ini pira? tadi tanggapan peng 3, Papa. Pertama di mana? Di Malang, Kedua, di Rembang, ketiga, di Magetan. ini yang ketiga. Iya, yang ini yang Ya ketiga. ampun, ora kesel nduk. Iya, Masya Papa, Allah. Bocah teh kaya ngono. Kesehatane dijaga ya. Mama papa di mama. Ora iki mau sing nderekne rene sapa? Apa? Terus sopir kalian kakak, Kakak. Ibuke ra nderek. mboten. Masya Allah. Oh, alah mama. Ora jere kabare bar opnam. Iya, Papa. habis Sakit apa, opnam, Cahyu? Sakit kecapean ini. Ya Allah, awake dijogo ya, Nduk. Karo kowe iki ra mentolo. Kowe iki anakku tenan. Nanti dikene lagu karo Mbak Sukron nih mergo dianggep putu. Iya, Papa. Ya ampun. Wes kowe bae ya. Orang ngerangkul bojone dalange rawane. Kesehatane dijogo. Iya, Papa. Kesehatan ki utama. Kesehatan Ya. utama dan ini tadi minta maaf sebesar-besarnya ya, Papa. Kok tahu kalau punya aku besar kamu? Astagfirullahaladzim. Maafnya itu loh. Maaf sebesar-besarnya. Nah iya, gimana? Ini sudah jam 1:30 ini. Saya barusan datang, Bapak. Nggak apa-apa. Ya, tadi saya Yang mohon penting- maaf sebesar-besarnya, Papa ya, Papa. Aku nggak apa-apa, yang penting kamu sehat sampai di sini. Ya ampun, dulu kamu sudah masih kecil, sekarang ya ampun, kau wis gede dadamu saiki. Ditelok dadane lho. Kai karo yang kakung kai. Oh iya, Salim iya. karo yang kakung. Kasihan ya, Papa ya. Iya kono. Jalo akeh arep Tadi mama tadi sudah saya salimi, mama Iya. tadi juga nangis-nangis. Nangis aku ya nangis ngisor dhuwur ya anu ora. kowe gak Ya ampun. Maafkan saya, Mama ya. Niken, Iya, Mama. Niken. Halo. Sama umure pira to nduk saiki? Kula 15. Masih cilik lho. Iki bocah sik bau kencur. Mbok ambunge ning ngarep kaya penonton kaya ngono iki ora mesak. kae nggo tombo serak. Pancen senengane kencur ngene iki. Sampeyan yo ngeten mawon, Nduk. Halo. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan Demben. Ora apa-apa, ning tekan omah tak sampluk parut. Tangkis. Iya ta, Duk. Wong nyampuke kiwa kok dianggi senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu jangan marah nggih, Bu nggih. Ora, Nduk. Yen kene iki bojoku Pak Cahyaku nanti tak bebaske, tak liarke. Oh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung. Heh. libur, ha? Bojo kok milik umum, bojo kok umum iki ruang sawu WC apa piye? Bapak Cahyo kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bojane maring gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Sing rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong angger wong wedok ayu kok ngiyip. Ora kuwi anakku tenan. Jaman sik cilikane sik mbundhek ngono. ngono. Ngomong anakku tenan. Ngapa? Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak iki akeh. Oh Mbok ya rasa tidak, jelas-jelas tidak. Oh, Wong kuwi rungokno kuwi. Mbah Sukron Suwondo. Suwondo itu sudah menjadi mbah sendiri sudah. Mas yo Mbah Sukron Sugondo ki mbahmu. Suwondo, Sugondo niku bapak kula. Oh, bapakmu ya? Nggih. Sugondo bapak kula, Suwondo mbah kula, ngoten nggih. Lho kuwi direling kuwi. Lah ya kowe kuwi kok ora. Lah yo gen kowe melu ngiling-ngiling kok. Kowe sabar ya, Nduk. Wong Nggih. pancen iki sing diamongi. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena Iya. penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk.
Kok sik minta karo jaluk ki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Nggih. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Reng? Iki Bocah bloko, bocah jujur. iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene ne barang lara. Lah ngopo? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbak! Oh ya aja tua-tua to. Aa. Heeh. Aa arep Ya wis ora wong pancen iki ya putuku. Ya. Soale ya ngene lho badine dagelan yo ngene iki lho. Malah. sampean men munggah kaji lho. Haji Sumar Bagyo lho. Loh, Halah gur status e lho ngopo. apa ya kaji ki ora entuk temen wong wedok. Nah, ya. Kaji kan juga manusia. Iya, Ngene iki manusiawi. mudhun panggung yo wudu meneh no. Lah nyapa Mbah? Wong iki putu lho. Oh, iya. Putu. Wong masih ngambung ngene iki ora apa-apa ya, Mbah ya. Ya kowe ora apa-apa ning dadan aku rusak. Iki dagangane. Ngene lho, Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengi iki wis iso sowan ning kene. Amin, alhamdulillah. Iki mau karo ibumu, Mboten. karo sapa? Kalih kru. Oh ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Embuh, Karo kru. kru ki apa? Tim. Tim. Oh tim kak yen ora iso ngliwet ngetim ngono kae to. Grup. Grup iki dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowang. Nggih, Nah, Mbah. sing baku dijaga kesehatane. Amin. Nggih, jenengan semanten ugi Lah. kagem Mbak Gareng. Lah. Mugi-mugi panjang umur, Amin, sehat amin. selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wonge wis entek kare aku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no kok. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangane mati saru to, Mbah. Heeh. Pilih isdet dhisik apa isdet keri? Ya perlu ora disudet piye? Aja ngrembug kuwi ya. Iya. Iki ngrembug kok iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Putrane, Ah, iya putrane. anake sing disunati anake. Alah, nggih anake to aku mau muni piye? Anake ganteng banget. Ganteng ngono niku wau. Weh, wong menawa kowe engko dadi wah, kae. Aja cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wong kowe yo sik Lah sampeyan lu nyawang aku wis gedhe apa cilik? Ayo. sebagian ana sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne Pak De. Yo, Dongake. sampean donga. Agem Dek sinten? Dik Bagas. Dek Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke Anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Ngono. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya. Semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi pemudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapi. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dahsyatnya keluarga. Nah, Jangan segan-segan untuk berdoa dan Iya, mendoakan. benar sekali, doa baik akan kembali baik Pak Degareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor. Karena jamnya sekarang sudah jam 12:30. Kudune saiki iki wayahe goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Rembang. Kok kene iki melalui kutha-kutha sing pancen dalane ra gak rumit. Nggih. Ning alhamdulillah tekan kene selamat bisa lumati. Nggih. Niken. Nggih, dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae, alon wae liri wae. Yo
Semangat. banter iki yen pas nyanyi omong jo banter-banter. Aku ki wis tuwa ning urung Nggih budhek. sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Ki sing marai mati nom yo ngene iki lho Mas. Wis tuwek di Nggih. mas-mes ki. Bapak Supangat kuwi, Nduk, kuwi piyai saka Kediri. Oh menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo utawi Ibu nggih to. Nggih. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan saping Nggih. gunung. Sosok niku Supangat. sosok. Nggih. Monggo Pak Supangat Monggo, menawi Bapak. tasih lenggah katuran minggah wonten pepanggungan. Monggo Pak Supangat kula pasrahaken. Monggo Bapak jengat. Supangat to Pak Iya jengat. iya Pak Supangat kulinane jengat ngono lho. Nggih. Duduk, duduk. Nah. Oyo. Seliring. Carweng carwo. Iya. Keduk. Ruk. Ha, Bapak Supangat seperti Bapak Presiden ini penampilan. Amin. Alhamdulillah. Arep ketemu kowe direwangi tuku selop anyar kowe. Kaya cocok Pak Garing. Nggih Pak Cahyo. Nggih. Nah iki putrane Pak Degleng iki tangga dhewe. Nggih. Nggih leres. Nggih. Nggih. Jenengan pundi Kedirine, Pak? Kediri Purwasri kula. Purwasri. Oh, Purwasri. Oh, mboten semerep kula Pak. Purwasri. Kula perbatasan kalih nika nggih ngebrakan Tosana nika to. Oh nggih. Nunggak semi ya. Daleme Purwosri. Heeh. Neng kene manggone ning Purwosari. Iki nunggak semi nyerempet-rempet. Purwosari kali Purwasri. Purwosri. Ya, nggih niki monggo nika. Niki Pak Kunden. Nggih leres. Lah Ibu bojo kula niki ten Tinalan ya tanggane niki. Oh, nggih Sak tanggi. desa. Nggih, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ajeng temu ndi, Pak? Dalam? Kok uluk Lagi. salam ajeng temu ndi? Kudune uluk salame dhisik dhewe mau. Lah nggih lah penjang nyaut niku wau kula terus keri. Nggih. Ngapunten matur suwun. Nggih matur suwun sanget para bapak ibu yang mirsani alhamdulillah kula badhe nika anak mantu kula niki. Monggo Pak Sundoyo ingkang kagungan kersa. Monggo mriki. Iki kok uncal-uncalan iki to iki. Lho nek uncal-uncalan tambah akeh Pak Garing. Walah niki sing klonteni tambah akeh niki. Akeh enek duncali. Zaman biyen niku teng panggung uncalan istilahipun. Siswa budaya. Iya. Turunane siswa niki. Nggih, ketoprak gaya baru. Nggih, Pak Dalam. Nggih. Menawi Nggih. Pak Sundoyono ka pernah mantu. Putra mantu. Mantu Nika alhamdulillah. nek anak kula sing wedok kok wedine ya. Nggih. Nggih. Bu. Nggih Bu Guru nih ya. Bu Ampun Guru. pamer anak gede bojo kula nggih gedhe lho, Pak. Lah kula nyun sewu kula siang wau ngomong putrane jenengan. Niku kalih ya. Matur nuwun Pak Pangat nggih. Mesake sawan mau dados bocah lolo niki mriki nggih. Pun kula sama yangkung mam kula dol. Nggih niku pancen Pak niku cah niku bapake ora tanggung jawab. Kalih ya. Setunggale nika masih nika sing cemeng. Nek kula mirsani Powersis Bukesi ya. Nggih, Persis. Sing setunggale persis panjenengan. Nggih. Kula sangkri, "Oh, tukaran Mas." Nggih, kalau winginane tukaran kula jere. Nggih. Waduh kaya bapake persimangane yo akeh. Nggih. Lemu yo Le. Nggih. Pak, monggo. Alhamdulillah menika mangke dipun bawani kali putra mantu kula. Pak Sundoyo. Nggih, Pak Sundoyo. Oh ngaten. Kula nggih, nggih. dampingane Pak saya. Oh nggih, Yo, siap. Nduk, niken tulung dijarano Kedirian. Siap. Lah iki Mayangkara iki, Mayangkara. Nggih. Monggo. Nggih. Nggih, matur nuwun. Kula badhe genahne riyen teng Mas Gareng, Pak Dos pundi Pak Cahyo. Sun? Kalau wau ngendikan niki nate teng Kejagung niki teng halaman bawah napa teng lantai 7A. Oh, niku kasus meneh Pak. Tahanan iki. Kok lah laman, Pak.
kok padake tahanan ndo dhewe kula nggih tau dicap kok emoh rasa. Ya rompine wis biru wis pantes kok ya. Ngarang kowe iki. Wong boten kula teng ngandhap nika. Nggih teng ngandhap Pak. Matur nuwun. Nek teng 7A kan kedah diborgol niku. Nggih pun sinten mawon pun boten amit-amit. Nggih mboten Pak. Wah niki setel mara sepuh kalian mantu saged saugi. Nggih, cocok. Nggih cocok. Kompak nonton wayang nggih bareng. Awit Pak Cahyo ini kula riyen ten Pegil Sari. Pun nggih. Sering lho. Kertasana nggih. Ngamanaken jenengan iki sering. Ah, nggih. Pak Harmoko napa nggih. Matur nuwun Bapak Supangat nggih. Nyun ngapunten Pak Dalang, di luar profesi mila kula mbeta krepekan. Wah, nggih pun merdeka mawon, mboten napa-napa. Biasane maca pasal masa kembang. Ujiane oleh nyontek masa ora oleh. Nggih. Nano. Enggak, Pak. Saben bengi nyawang konang. Iki pasal pira kira? Pasal 2 Undang-Undang KUHP. Kayake yang mendekati niki UUPA nih Pak Garing nih. Oh, Ya soalnya niki kan umure 15 ya. dadi Undang-undang Perlindungan Anak. Di bawah umur. Mutiar kowe. kowe kono. Marake aku kena kasus. Lah ngopo to mung Lah iki lho aku arep dihukum ku lho. Lho kan putune dhewe masa dihukum. Putune tetep ditibani. Oh, pasal pinten Pak wong Pak? Kula apalke kajenge mboten kena. Mas Bakoh sing ngapal. Oh, nggih. Pun mboten kula berjalan dengan baik dan benar. Yen memacang mung karo janur kuning. Nggih, jenengan selalu benar. Saestu. Iki sing salah sing gedher. Awas iki. Tenan lho, kowe tak anggap pelecehan lho kowe. Ah iya. Kena pasal 120 lho. Tau kae wae timbangane kleru kok. Gegeran ora nek pasal. Lah iya. Kembang wae weton gunung. Nggih. Biasane maos pasal kaya nembang. Biasane lah mengingat, menimbang dan memutuskan Sumarbagyo Gareng dengan hukuman pancung. Mboten nggih Pak nggih. Nggih Pak. Pak nggih ngoten lho Pak. Mboten nggih. Bisa nggih bisa tidak. Aku bolone para tuwa. Karo mantune mung arti pancung ya. Patitan sarwi jenang panas udan panas aling-aling caping gunung. Pak Supangat ora tega gitu ya. Nano. Nadyan wadon sarta lanang. Mboten napa-napa sing kleru sing gedher. Freddy, sing genah Freddy Sambo. Biasanya damel P19 kan nyanyi di mumet nih. Lah niku perintah saking Mara Sepuh nggih. Ternyata lu angel ya, Pak. Timbang dibalekne. Ah nggih. Biasanya yang melaksanakan perintah ini penyidik. Dalu niki diwalik. Penuntut umum melaksanakan perintah penyidik. Lah nggih diwalik. Minum maneh banyu bening. Nggih. Gareng telah melakukan perbuatan tidak menyenangkan
Oleh karena itu. Kok jer ngancam aku. Aku sesuk sik melu kowe lho. Lah iya. Dianggap saingan kok. Nggih, saingan Pak niku. Sesuk sik melu kok arep dikasuske, sesuk ora melu apa piye? Aja. Wis lah ya wis mbok bayar kok. Nggih, niki dipun sambet nggih Pak Pangat. Niki ingkang ngasta panjenengan napa sinten? Napa nggon? Langgame. Kok lanjut mawon. Lanjut, Pak. Lanjut. Lanjut. Pokoknya Perintah. perbangunan Siap. Perintah. Perintah saking Pak Hakim. Ayo. Dek jaman berjuang jur kelingan anak-anak ayo biyen tak obeni saiki apa katurutan sing tinggadan yen tak openi ning saiki apa lali neng gunung tak sadongi sega jagung yen mandung tak silih caping gunung syukur bisa nyawa lumbung desa dadi raja dene ora ilang Bene padha Ayo Ken, bareng kali Mas Sundoyo. zaman berjuang jur kelingan keturutan sing syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang kabeh lopo
luar biasa. Alhamdulillah, Luar matur biasa. suwun. Sampun matur suwun sangat Pak Cahyo. Nggih sembah nuwun Pak Pangat. Nggih, Pak. Kalian menika Pak Sundaya pamundhut panjenengan menika ingkang lagu nemen menika ngapunten dereng saged ngaturaken merga menika musik, Pak. Nggih. Nggih. Tur dereng Jo krungu dhewe ya. nemen dereng saged mergi dereng sakit, Pak. Menawi sampun sakit kajenge nemen. Pak Matur nuwun Pak Pangat. Pak Gareng. Nun, Jenengan nomor pinten? kula 58, Pak. 58. 8 dikurangi 5 pinten? 3. Ah. Napa, Pak? Waduh, mau ngerti om, 8 kurangi 5 10 nggih. Ini kan umurnya berapa? 15. 1 tambah 5 berapa? 6. Wah, iki keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang. Wah, aku mau Matur sembah nuwun. Pak, kula disuda kok niki ditambah. Tambah tua umurnya tambah kurang. Iya, benar itu. Enggak apa tuwek nyekel Niki duit. termasuk tindakan tidak menyenangkan loh, Pak. Kalau pasal 87 loh. Pokoknya tak cangking kowe. Wis sak pasal-pasale. Nggih, menghindari disparitas di damel sami. Diskriminasi itu tidak baik di dunia, Pak. Pergi menapa kemawon, dadak ditung barang. Wah, aku seneng lah. Matur Sembah nuwun, Pak. nuwun Matur Pak nuwun, Pangan, matur nuwun. nggih Pak Sundaya sembah Sering-sering nuwun. kemawon, Pak. Nggih. Aku luar agar biasa. ngono didukung karo siden-siden. Nduk nikah niki gandeng pamundhut Nggih. sing nemen niki lak urung iso ngaturake. Nggih, nggih. Kira-kira apa sampean niki? Ki monggo kersa. Nah. Enggak, seneng kowe sing kowe bab. Oh versi C, napa versi Banyuwanginan? Oh, siap Banyuwangen, urung metu ket sore. Kiai kene do kepengin weruh polahmu sak nembangmu. Hmm. Wis saiki kowe polaos, wis nganti ora eling, wis. Wis ngono ya kudu totalitas, Oleh ra eling mendhe kok manfaatke malahan. Kudu total, ayo. Wis apa senengamu apa? Banyuwanginan mawon nggih, Siap. Pak. Wis siap. Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangi. Oh, Iki damel bawon apa mboten? Oh iya dibawani. bawani iki sing ngendang rotoe. Hmm. Surata kae pinter kendangane. Engko sampean jembeng ya. Apa? Jem, Apa? jem. Kok ana jembeng bareng ke apa? Biasane sing kuwi lho, napa Pak? Sing Jenggleng. napa jenenge? Jenggleng. Hmm. Ngonggo kuwi barang lek Banyuwanginan nggih. Oh. Enak iya titulu danten kuwi lho. Lah mbok wong kowe iso mbok kowe dhewe. Lah kuwi nembang Monggo, kok wong aku nembang kok. Ya oke. nuruti putu reng, ayo reng. Oi! Urung. Tiwas Tak koprok iki ora. Tiwas tak tawake jebul urung. Kuwi latah kuwi jenenge ora. Ya kan. Mampiat mayan Oi! Kocreng iblis lanang setan kudu cekek. Hei, udu cakil. Dudu cakil. Lah Banyuwangen. oh lah kok anggere bengok ngono iki cakil kok. Ngawut. Anakku kuncung. suwarane gending belam biangan Oh! Cekek kulawangan kowe pancene pitane rasake mawon. Oh! Piye kan masuk ora kan? ndak masuk lho kudune iki mencolot kok biasane. Wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia. Gimana kalau mak kerupyuk ngono. Ku kaya nggawa jligen nggo. Ngene wae
ngono lho, iki ngrangin jenenge ngrangin. Oh ngono. Heeh. Oi. Hanya. Nyeram miai Nusman Oi. Santoro. Iki jane joget apa wong ayanen. Iya. Joget kok kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bondowoso mulai ngono lho. Wong cae wong dhewe kok di sing penting lah yo dingerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora lek iso tak contoni. piye jajal iki. Lho sampean nembang kok aku sing jengleng ndang. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Lho kene yo apik kowe mbok kowe wae. Iki arep nyontoni jogete ngono lho. Jogetane kuwi lho. Banyuwangi. Kulon gunung. Ayo ndang. Gununge ning ngetan kok. Tembange ngono kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngrangine kowe. Nyapa kok aku ngongkon sampean? Eh? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho kowe piye ta? Iki sing Sampeyan ora tak bedeni. Bedeki. iki omong apa to? Sampeyan ki lho. Wis suarane serak omong ra cetha. Sampeyan ki lho tak kongkon de nyanyi Kulon Gunung Wetan Segara. Kulon Gunung Wetan Segara. Ya dinyanyekne ora ngono kuwi. Boh. Tak. Kok kaya arek kudangan ngono to lho. Wis kowe wae nduk. Aku ae ya. Simbah nonton wae. Larlen Wah, dianter ini kan suarane. Kidang halas hangker. Biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, bianter nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik ora mike iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Bledek Kediri ya. Iki dienggo perlombaan yen nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yen nganti iso kaya niken tak pek bojo. Lho, Ya. musibah malah ora anu. Mau trimo ora iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati malah kono sing ragati. Ku Ayo. menyek ra jamak. Bang malah ngopeni ngedusi dulang ora. Rumangsamu aku setruk apa piye? Medusi dulang. Aku mula moh lho dadi tuwa iki disia-sia ngene iki lho. Ora. Yo ngono ae lho kok mayah-mayah. Ngombahe disia-sia. Oh, lambene ra enak kok. Kae Ngopo? siswa daru beksi ya. Daru beksi. Oke tua-tua nampa job ngono iki lho. Rezeki iki ora nyawang umur. Oh, rumangsane. Astagfirullahaladzim. Aku nesu aku. Iya. Nesu kok diomongne. Nesu golek pang ora. Belam biangan belam biangan
Awas. Aja ngece. Aja takon susah seneng kali Suara loromu. Wah, tralis ki. Suarane loro. Wis tralis. Iki lho sawah suara kuwi. Taslim. Oh. Masaku tralis. Ken, sik. Ken iki Ken, sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan mau iki lho. Tukang syutingku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku gitu iki lho. Salamono sik Gen. Atine Gen seneng. Oh ya cintaku bareng. Seneng. Aja didusi 3 dina ya. Wis di bojo warung kuwi. Urung. Oh urung. Beneran. Arep kok kapakne. Ning Tenggriya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Piye dolan wedhus itu? Ayo kan sing penting kan petuk aku mendino. Tak elingke ya. Aja entuk niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip ya. Gareng. Wedok urip lho. Terus Timbangane dhe bojo kowe malah dhewe kaya ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ras kuwi kowe iki laboratorium isine penyakit tok. ya masake aku sok ben ra oleh ndek bojo. Ya entuk, ning aku ngilikke kae lho. Halo si Tri sapa kae? 3 second. Kok 3 second iki lho. Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep iki pethuke wis seneng kok ora kudu lorno. Lah ngimpi mau awan mau. Ra iso turu. Hah? Dikedepi ra iso turu. Malah sak awan turu ning truk dhek ngono. Turu ngorok karo oh niken bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera, bareng Niken teko nyekel kamera padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, wis sabar ya, Nduk ya. Lah nyapa kok aku? Aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Kok kulino nyono. Ora iso saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Ana monitore to? Ono. Oh ya merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho, ora masuke merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Tanah indah. Dek iki lah pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal, dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri. Ya Allah. Oh ngefans tenan to. Yosep Salindri. Oh alah le. Sampeyan lo ngepen mbek aku apa ora kene tulisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefans, kipas angin AC kuwi dadi siji yen fans tok ki ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh, angine saya dingin. Ya. Ayo. Waduh, untune dikawat. Heeh, padha bojomu to. Untune sali Bojomu lah ya dikawat. Kok ora kawat bendrat, Mas. Lah ya ora iso mingkem. Hati ngene terus. Ayo. Ya kan. Kumelayaring Taman Sari Nuswan Toro Pun Ya, dibacutke. Dibacutke sak jogete ya, Nduk. Ki piyai kene ngenteni polahmu. Wae diniati olahraga wae kan. Kalau sok komentare jungkir walik. Banyuwangen kok kon jungkir walik. Nggih, pun pokoke sak seneng sampean. Dituruti. Ayo, Ken. Yuk, mangga Banyuwangen Gerajakan dados.
Sir-siran
jan iso ngguyangke magetan iki kan. Wis, aku ketok le tuwa ngene iki. Ngapa? Mungsuhe karo bocah las-lasan. Bocah SMP nututi napase ora nyandak. Masa gur ngono tok ra kuat. Ngono tok. Mungsu kan seimbang ngono ora masalah. Ketuan. Ketuan. Kene kowe sadar. Loh, rumah samu ketemu edan apa piye? Tegese kelingan lek awakmu wis sepuh ngono lho. Ya, pancen wong ki ora iso ngelangi kodrate. Nah, iya. Pancen wis jinatah, wis tuwa ya tuwa. Nggih. Mula ya nganggo direm, nganggo diluk, aja diculke. Ah, ya. Melihat dan mengingat, menimbang, memutuskan. Niken kok nganti gara-gara napa pripun mboten? Mboten. Oh, nggih. Terima kasih. Ya Allah, Pakde Gareng lek iya ya Aku ampun. ki isone ya goriki kan. Matur ya. sembah nuwun lho Pakde Gareng. Ya iki pancen iki duitmu mau. Masamu nyawer kok. Terima kasih ya genduk niken ya. Nggih, sami-sami. Pokoknya sehat selalu lho ya. Amin. Akeh penggemar sing ngenteni sampean ngono. Nggih. Ya. Mas Gareng, Yun! mbacutne gelaring cerita ya. Nggih, sing Nggih. baku lakone kecekel, Mas. Heeh. Antarane lakon lucon karo lagon kabeh kudu kecakup. Terus saya gara-gara ini. Enten. Oke, tetep Tetep enten.